Rika nek pasang gelung aja tulung-tulung bersih kita gane ngerti mbok nyong lagi pasang peci ya sedih lo. Gelungku malah tiba gelinding maringan gigi. Rika si kesuwen. Ki cepetan golet nak. Mbok gelungku digondol tikus mau kepriwe jajal. Konyong ora gelungan. Ya wis tak goletna. Gelungnya Rika warnane apa? Ireng. Gede apa cilik? Gede. Bundar apa dawa apa lonjong? Bunder. Oh Rika kon golet nak gelung kok takon bunder lonjong gede. Emangnya goleti anakan wiruk apa? Sabar nyong lagi mikir. Gelung sing warnane ireng bunder gede sedela ya mesti ketemu. Lah kiye apa gelungnya Rika? Lah iya kue bener gelungnya inyong. Rika jebule pinter ya dikon goleti gelung langsung ketemu kok. Aja maning gelung dikon goleti wong wadon ayu be inyong langsung nemu kok. Oh Rika kayak gue arep golet bojo maning apa? Wis bosen karo inyong mini-minang apa? Hehehe, Rika jak kesusi ngapa mengko cepet tua lo. Rika kan ini mineng bojone inyong kaki sawon. Rika pokoknya sing paling ayu banget. Ngene tak pasang nak gelunge. Ayo cepetan mangkat. Tapi Rika janji ya, Rika cembiri karo biduane. Pokoknya inyong selalu nangatin Rika lho. Iya, Rika sing tak sayang, Rika sing ayu dewek, Rika sing paling tak cintai. Lah,